Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita pinaringan rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng nglaksanakaken pengaosan saat menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos menika mangke saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kila kita sedaya lan saged dados sababiyahipun nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita langsungaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali. Falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Para hadirin, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajenganipun menika badhe kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun ngaos Al-Hikam. Ingkang kathah-kathah kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Bagi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene hukume ngene. Nek enek sebab ngene muncule hukum ngene. Karena muncul sifat mendemi banjur omben-omben iki haram diombe. Menika sebab akibat, sebab akibat. Lah, kadang-kadang sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sucinipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan tasih terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos, ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika sejatosipun rekaman laku. Rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Terus kitab Hikam niku penake omong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Syekh Ibnu Athaillah, terus niku lika-liku perjalanan niku dipun rekam dening Syekh Ibnu Athaillah dados Al-Hikam menika, lajeng kenging dipun pundhut suri tauladan dening ingkang purun kersa maos, nanging tetep mboten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Syekh Ibnu Athaillah. Mula saking menika menawi kepengin mendekati, memahami, ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam, nggih, mbuh pirang persen kudu ngalami memposisikan diri kados posisine Syekh Ibnu Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf, mboten tok. Mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Nah niku saged diperdebataken menawi namung kira-kira. Lah ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong. Tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken yok napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenang. Niku. Rasane dadi kawulane Allah sing tenan niku dos pundi? Menawi soal fikih niku soalipun soal lakonku ngene iki salah apa bener. Niku soal fikih. Utawi memahami ngene iki diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun mboten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Benten nggih. Mila lajeng perlu enten semacam arahan menawi mangke panjenengan nuwun sewu mirengaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam lajeng wonten sing nuwun sewu wah gak masuk akal ngoten. Pancen Al-Hikam niku sak gedakan. Sak gedakan niku cara ngriki napa? Sepintas nggih. Sak gedakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu sing boten berkaitan kali sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngerasakno piye lek wis nglakoni sebabe, kapan piye rasane lek nglakoni akibate. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesujudan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Iki nek diringkes apa to tasawuf niku? Tasawuf maknane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kula panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin bener-bener memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku mboten namung teng lesan, tapi bener-bener dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Di cara wong nuwun sewu disuguhi niku mboten namung dibicara. Iki kula disuguhi toya pethak. Mboten namung dibicara apa air putih itu untuk apa? Dari mana asalnya air putih? Sekarang ini air putih tampil berapa gelas? Mengapa harus itu? Niku Niku lak mung dadi ilmu. Jadi tahu tok. Maka apa? Tasawuf Al-Hikam berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Ya kayak ngeten iki, nuwun sewu. Alhamdulillah. Roh rasane banyu putih. Lah, jenengan kan namung ngertos lek kula minum. Nggih to? Tapi jenengan lagi panggah ngelak. Nggih to nggih. Panggah ngelak. Bisane roh rasane banyu putih sing kula ombe niki. Jenengan nggih kudu melok nglakoni ngangkat gelas, nemplekno pucuk gelas, didokne teng lambe, disedot kaya kula leh nyedot nyeruput, mengke nggih dilaksanakne tenan rasane. Mergi padha-padha ngangkat, kok kaduan wong ngamati sami. Jenengan pamane nggih ngangkat gelas, kula ngangkat gelas. Tapi bangsa nemplek lambe, jenengan sebul, kula nyedot. Niku nggih pun benten. Mulane ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing model nyebul, enten sing model nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep dienggo ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku-pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten roh rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserot, diombe, dirasakno, lah niku mengke badhe muncul beberapa reaksi kerohanian, pertumbuhan-pertumbuhan kesehatan hati sing niku mengke saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah, kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat selamat. Sama namun gambaraken atallaha biqalbin salim niku teko teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat niku kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik. Ki jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah. Berarti teko teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teko teng Allah, sowan teng Allah, sebo teng Allah, wusul teng Allah dengan hati yang sehat. Nah, disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Bila saking menika pijakan awal saking pengajian tasawuf menika berusaha ngrasakno nganggo hati, aja kesusu ngomentari nganggo akal. Niki sepisan. Kaping kalih, kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillahe. Tegese mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nedahake lek kitab Al-Hikam niku diji pucuke tok nggih kenek, tengahe tok nggih kenek, pungkasane tok nggih kenek, utawa disungsang keng mburi mengarep nggih kenek, keng tengah mengarep mengguri ngoten nggih kenek. Mergi sedaya niku intine namung ngajak syahadat. Dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Kula saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam. Ingkang kala wau sekedhik sampun kula aturaken ngengingi masalah landasan awal kangge memahami Al-Hikam boten sanes kejawi manah ingkang sehat, inggih menika manah ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah sing iso ngenangene lan ngenak-ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sakliyane Allah mboten enten napa-napane. Ini ki kangge omben-ombene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipun dawuhaken nggih menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Nggih menika soal iktimad. Dawuhipun ngeten. Min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja'i inda wujudiz zalal. Min alamatil i'timadi iku setengah saking tetengere gantung. Wong kuno lek maknane tetanggenan. Tetanggenan niku cara sakniki. Ngendel-ngendelke. Duwe piandel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur rajai, sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Inda wujudi zalal, nalikane onone kesalahan. Niki iktimat, ketergantungan. Napa to iktimat niku? Iktimat menika pijakan, cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niku sing gantungno ngamal, napa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah, niki jenenge mengaitkan antarane amal dengan hasil. Niki pancen sebagai dorongan wong tumindak koyok-koyok bener. Tapi niku mungkin lek dibenturke tengene tauhid, tengene Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pase? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan khalik. Karena bukan khalik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau toh selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam, bahwa ada sebab dan akibat. Itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi. Tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat. Bukan bekerja yang membuat orang sukses. Tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, karo Allah gawene digandeng, dijejerno. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Wis jeleput cul cilik, jareke kerja dari yang paling nol, dibaya gak oleh loro wis glewang. Niku artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat. Sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Itu sakarepe dhewe Gusti Allah. Sakarepe dhewe. Sapa to sing nyono lek Gusti arep dadi presiden? Cara sebab politik mun mboten masuk hitungan kok. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua. Partainya ya kalah pisan. Ini cara itu kan pun mboten pantes lek dadi presiden. Lho kok dadi? Mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau toh ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, didadal, dicopot, dilengser, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi, lan kapan lengsere, kapan munggahe, niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iktimat dumateng Allah, artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu sing selain Allah itu berubah-ubah, maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman itu. Sehingga muncul yang namanya teori. Relativitas. Iku maknane apa? Ora kena dienggo ancik-ancik. Wong jenenge relatif kok. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sangka niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong mriki napa? Jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah kuwi ngamal. Ya ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Lah nek enek-enek wong gantungno amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal ini. Seakan-akan gak ada harapan jalan keluar lagi. Karena merasa jalan satu-satunya ya liwat program mang. Lek program memang gagal ya hasilnya gagal pisan. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab sing diamali niku wau. Niki jenenge bertauhid. Bertauhid. Dados enten sing takok, biasanya ngeten enten sing takok, lah terus pundi terus suruh bekerja keras. Tapi lah kok diomongi jadi kerjaan itu nggak ada nilainya, nggak ada apa-apanya. Niki perlu panjenengan sedaya pahami, orang Islam itu ditaklif, diperdi, diperintah dening Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja. Salat itu bekerja. Nggih. Nyambut gawe teng toko, teng pasar niku bekerja. Niku sing merintah Allah. Nggih, perintah Allah. Ana kalane perintah niku bentuke fardu ain. Masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama. Niku namanya fardu ain. Enten sing fardu kifayah. Masing-masing orang kewajibannya tidak sama. Niku jenenge fardu kifayah. Buka toko buku niku fardu kifayah. Terus Pak Hari buka pom niku fardu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh nggih kabeh bingung. Mane niat buka usaha ampun niat sekedar golek bathi. Eman-eman. Buka usaha niku niate nglakoni perintahe Allah sing rupa fardu kifayah. Dadi wong tani nggih ngoten. Dadi wong tani niku buka lakon pertanian lho. Niat ingsun nglakoni fardu kifayah. Niku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut, mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, didemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara pada saat yang sama juga dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan. Wangel nggih? Angel. Napa kok angel? Mergo latihane cul cilik gak ngono. Latihane cul cilik ijek SD mau wis dituding-tuding, kowe lek gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Gene niku pun mancep cul cilik. Sampai dadi nganten mon mbek maratuane dituturi. Wong wis duwe bojo ya kudu usaha. Lah ora usaha bojomu urip pakani apa? Lali lek enten jenenge takdir pandum keng Allah niku lah. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup, soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedum Gusti Allah. Soal kerja sing merintah Gusti Allah. Apa bedane? Pandum karo perintah. Beda. Lek pandum niku sing ngerjakne Allah. Lek perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget to. Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah, urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat ndi sukses iku teka. Nggih ngoten ta nggih? Jenengan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening, wis pokoke mesti go. Ngoten. Tibake teko mbepok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku oleh urip iki kene. Gagal rencanane wis. Tibake dadakan moro enek wong moro. Lah perkara arep lunga ngoten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek nggih. Wis gak iso budal aku. Gak iso. Keri-keri ora enek kancane teko saya budal. Niku lagi di luar rencanane menungso. Lan niku dadi gitu. Dadi. Lah nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek terus mesti purek, wong diperintah ora budal lak purek. Mergo napa dianggep budale niku ora enek gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa anggit sampean salat niku enek gunane? Cobi sampean pikir, salat niku enek gunane? Wong mek jengkang-jengking ngambusi lemah ngubling ngoten niku. Nuwun sewu niki. Sampean pikir napa ngono niku enek gunane? Mboten enten to cara akal lho nggih, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan salat? Enggak ada apa-apanya. Enggak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah?